Para pemirsa, mlebet ing satengahing bulan Februari menika, sebagian kadhang tani ing laladan Kapane Wonponjong Gunung Kidul sampun wiwiti panen pantun ingkang asilipun marmaken. Kaluran Umbelrejo dados salah satunggal ing laladan ing Kapane Wonponjong Gunung Kidul ingkang sebagian kadhang taniipun sampun nindakaken panen pantun. Wagya salah sawene kadhang tani ngandharaken Pileh asil panen pantun ing wekdal sak menika marmangken keporo langkung kathah kabandingaken asil panen pantun saderengipun kamangka tanaman pantun ingkang dipun panen ing wekdal sak menika dipun tanem ing wulan November kapengker ingkang tasih mlebet ing mangsa ketiga sainipun asil panen pantun kadang tani amargi sekedhikipun oma ingkang rebasa Kajawi menika pasudian toyo irigasi ugi tansah kacekapen Saking wiaring lahan 6000 meter pesaki meniko, tipun kinten sakit ngasilakan kali ton langkung gabah jenis IR64. Saya posisi saya. saya ini. pun berpun. Jadi, ter, terutama cara-cara airnya terpenuhi. terus hama, nggak kan, nah, Oh betul wantan hama. Jadi nah, kata saya pun nih mengurangi. Jadi hasilnya maksimal. Panen raya pantun ing Laladan Umbulrejo Kabupaten Poncong kadugi badhe tumados ing wulan ngajeng laras Kalian umur pantun ingkang kathah sampun tuwa mekaten saking Gunung Kidul setia budi asung palapuran